sedulur ayo padha ngaji liridho illah waliridho ir-rasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin nabil mustafa sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dateng para sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugi sedaya diberkahi lan dirahmati Allah, diparingi berkah umure, berkah rezekine, berkah amal ibadahe lan berkah anak turune. Para rawuh sedaya, wonten kesempatan menika kula mung arek nyeritakake lek ngaji wingi sore disetani karo sapa wae iki. Kula niki buka-buka cerita jaman biyen nang negara Bani Israil niku ana kiai jenengane Mbah Kiai sapa ya kok lali aku jeneng. Wong jenengane ora jenengan Jawa kowe. Niki Mbah Kiai niku karomahe luar biasa. Mbah Kiai niku karomahe luar biasa. Santrine niku 60.000. Jajal. Golek saiki nang donya kene endi santrine sing 60.000 ana? Niku Mbah Kiai niku santrine 60.000. Termasuk saking karomahe Mbah Kiai, santri 60.000 ku kabeh iso mlaku nang dhuwuring banyu segara. Dadi nang segara ki ora semang numpak kapal. Mlaku niku sikil ora ambles nang banyu niku. Niku santrine urung kiyaine. Nemen. Masya Allah. Ning saking pintere setan jenengane niku wong basa Israel, dadi nek cara nang donya nang Indonesia angel. Mbah Kiai Barsiso. Sapa? Jajal nek cara Jawa apa? Aku ya ora ngerti wong ku basa Israel kok. Mbah Kiai itu namine Mbah Kiai Barsiso. Wah niki akhire setan niku lek arep nyasarke Mbah Kiai itu pinter banget. Setan niku mendo-mendo santri. Macak santri nggo klambi koko putih kaya Wik Zainuddin kae. Nggo ketuk kaji
nganggo sarung BHS. Terus jamaah karo Mbah Kyai bar sisa lek gogok nang mburi pengimaman. Dadi nang mburine Mbah Kyai persis niku tekan jagong nang gone musolane Mbah Kyai niku nganti 7 dina 7 bengi ora menyat saka kono. Ora madang, ora turu, teko wiridan. Mbah Kyai niku lak suwe-suwe rohe gumun. Kaeke santri sapa tak angen-angen wis pulang-pulang dina kok ya apa nang kono kok jagong wiridan wae terus wis lak ditakoni karo Mbah Kyai. Nah, dalem sampean kuwi lek nang kene wis pirang dina nggih nembe pikantuk 3 dinten 3 dalu menika Mbah Kyai. Njur ora tau sare mboten Mbah Kyai. Ora madang mboten. Ora ngombe mboten. Kok iso kuat saking Mbah Kyai. Kula niku kepingin supados diaku dadi santri panjenengan lho. Jajal. Setan niku Mbah Kyai lak terharu. Ana santri sing saking napa kepingine diaku karo Mbah Kyai dadi santri kok nganti direwangi ora turu ora madang kok sila ae jamaah terus karo Mbah Kyai. Terus akhirnya Mbah Kyai niku ya aku kuwe ya gumun nak karo sliramu terus pundi. Sliramu ke wong ijeh nom kok betah temen melek. Betah lesu. Betah jagong wiridan. Nek masalah niku gampil Mbah Kyai, kula niku sing sanget-sanget kula gumuni lan kula pingini niku karomah panjenengan. Nek masalah kados kula menawa gampil, apa iya nggih? Ha priye bisane betah melek? Pokoke angger gelem nglakoni dosa gedhe meni ngono. Setan niku lek mbujuki karo Mbah Kyai. Ha dosa gedhe apa? Angge teko niku zina, wah ora wani. Nggih sing nek mboten niku anu mawon, main, wah ora wani. Mateni tiyang, wah ora wani. Nggih sing rada enteng mawon Mbah Kyai, dosa gedhe ning rada enteng napa? Minum. Iki Mbah Kyai iki dibujuki karo setan minum. Minum ki minum apa? Nggih minum niku lho sing omben-omben secara saniki niku lho. Apa jenenge? Ya kuwi cara casai nek wong biyen ngarani arak apa? Niku. Aku lek tuku nang ndi nek masalah itu tumbas mari gampil Mbah Kyai. Pokoke maih monggo kula teraken sing kira-kira ora konangan wong pun monggo. Mangke angger panjenengan iki gelem minum beres mun Mbah Kyai. Iso luwih kuat timbang kula le melek. Kyai dibujuk kaya ngono kok dilalahi kok ya manut. Anjo kapan? Ngenjing mawon nek siang. Tenan. Mbah Kyai diterke karo setan sing mendo-mendo santri. Monggo Mbah Kyai golek iki. Digolekke nang bakul arak wonge wedok wah ayune uleng-ulengan kaya sing ngantuk kae. Rumah wis tekan kono tombok niki Mbah Kyai. Bakul arak sing paling top niki. Mangke sing tumbas sing nembung kula ben boten ketinggal lho Kyai. Oh ya. Akhirnya tuku terus njaluk nggon sing kira-kira primpen men ora konangan wong. Bareng wis tuku njaluk nggon nang kono karo Mbah Kyai apa karo setan iki mau nggo Mbah Kyai tunjuk ditelasaken tak botol sak liter monggo ditelasaken. Wah mangke beres mun panjenengan. Wah tenan. Sak botol sak liter diombe sepisan entek mendem. Akhirnya Mbah Kyai mendem mandang mendem
Wah, akhirnya merkosa bakule arak niku. Walah ra karuan. Merkosa bakule arak konangan wong. Akhirnya dicekel karo wong yo pentungi. Ono kiai kok pentungi jajan. Lebuat dipentungi laporke nang nggon kerajaan. Nah iki wonten tiyang merkosa tiyang niki. Karo raja dihukum, dipenteng. Terus dipanai. Lek mateni niku. Wah, Pak Kiai ku susahe ora karuan. Oh alah, setan. Tak nut kok malah dadi rekoso kok ngene. Niku setan dereng ngetok. Muandang Mbah Kiai wis kanthi tobat kok dipanai awakmu do. Bolong-bolong metu getih ngabrah-ambrah. Mandang wis arek mati, setan niku gek jedul nang ngarepe Mbah Kiai. Des pundi Mbah Kiai? Wah, kok iki nasarke aku kaya ngene iki kepriye? Panjenengan nek kaya ngoten niku ora iso slamet. Isane slamet mung wonten dalan setunggal Mbah Kiai. Kula saged nedahaken sapanjenengan slamet ngambah dalan setunggal. Wis ora duduhke apa. Pokoke panjenengan nyembah kula. Muni ngono. Ngangge ati panjenengan ora semang bergerak wong mboten saged. Pokoke panjenengan teko namatke kula atine niat nyembah kula. Slamet sampean. Tenan wong saking kepepete. Mbah Kiai niki dalam keadaan dipenteng ngoten niku ndingklok nyembah setan. Pas nyembah setan niku dijabut nyawane karo malaikat Israil. Ha niki matine suul khotimah. Kiai Barsisa niku ora iso mlebu swarga mergo senajan kiai ning matine ora nggawa. Masya Allah, na'udzubillah min dzalik. Kuwi setan para rawuh. Apa meneh sak pangkate kula panjenengan. Leres mboten? Mulane awake dhewe iki kon dedipe karo Allah, do nyedak-nyedak karo Allah, lantaran wiridan, lantaran jamaah, lantaran ngaji. Ngeten iki kula sampean kabeh iki mung nyuwun supaya dirahmati karo Allah, direksa saka pengridune. Niki nek ajeng paham dadi kula sampean ngaji niku tujuane namung niku. Jadi golek keselamatan akhirat niku mboten gampil. Sebab nang donya iki karo Allah dikai setan, dikai donya. Lah saben-saben menungso nang jerone awak menungso iki karo Allah dipasangi hawa nafsu. Pun kaya ngoten niku. Dadi awake dhewe iki nek ora temen-temen ledo ngati-ati, ledo nderek dawuhe Allah, le mirengake dawuhe Allah lan Rasul lumantar pengendikane para alim ulama, kula panjenengan arek nggayuh keselamatan akhirat ki. Walah angele tan kira-kira. Mula monggo sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Jamaah pengajian Selasan khususipun pendak lebar salat aja do lali nyuwun karo Allah kanthi wiridan. Sak lebare wiridan rampung aja lali ledo maca ayat kursi. Pendak lebar salat ki diwaca ping 3. Nyuwun karo Allah paringana pangreksa sangka donya lan akhirate diparingana slamet awit donyane kubure lan akhirate kanthi wasilah maca ngajegake maca napa paham napa mboten aja lali ya Pak ya ndak lebar salat ki aja kesusu menyat nek wis wiridan rampung wiridan maca ayat kursi ping 3 atine karo nyuwun dhateng Allah kanthi kula maos ayat kursi ya Allah mugi panjenengan reksa saking balak donya lan akhirat dipun reksa saking cecoba donya lan akhirat dipun paringana slamet donya slamet luwih-luwih zaman sakniki niki. Alah Masya Allah Gusti Allah ling gelar donya sampun sak amban-ambane bab pangan yo saiki wis ora kaya jaman biyen. Nggih napa mboten? Kula niku jan kelingan kok Kang.
Jaman gak cilik gak urung supit kae. Arek mangan endhog wae ngenteni nyadran kok. Lah tenan kok. Nggih to, Mboten? Nek arek mangan iwak pitike ngenteni bodho tak kandhani. Masya Allah. Saiki jajal Kang. Endhog iki guang-guangan. Nggih to, Mboten? Wong anak-anak cilik karo ndhog wis ra doyan kok saiki saking makmure. Leres napa mboten? Apa meneh nek sing menangi zaman Jepang gak ora ana beras kae lek mangan do. Masya Allah. Lawuhe yo paling-paling jangan godhong cangkring. Nggih mboten? Saiki ora ana. Ning kaya ngono wujude saiki menungso palah akeh sing do kalap karo donya. Krana seneng karo donya nganti lali karo bagian akhir imane do mlenceng.